Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Iki seperti biasa pemirsa yo ki mang mak wis rampung nek masak. Yo wis nyapu. Tuh. Wis tak saponi pemirsa yo. Iku karek ngobong. Pitike netes. Dadi iki kuwi pemirsa. Make arep apa iku jenenge? Arep pijet meneh pemirsa ya. Berhubung make awake sik rondo apa nek ngarani yo wis penak sih wis mending cuma ki ijek rasa-rasa ngono pemirsa. Dilalah ki ndek iki mak iki yo tiba jongok. Jadi wedi nek turun geruk neh pemirsa. Iki ape tak pindokno pijet engko karo Mbak Yantine. Jadi wis iki karek ngenteni tinggal berangkat mandi dulu. Hah? Apa weh? Ki apa adus lek. Sekalian tuku kerupuk. Sedoso Mas. Sedoso. Sedoso 10.000. Rempong rempang enak dan gurih. Ropok-ropok, ropok-ropok, ropok rembang enak dan gurih. Ropok-ropok, ropok-ropok, ropok rembang enak dan gurih. Ropok-ropok, Ijen nggih Mas. ropok-ropok, Ijen. ropok rembang enak dan gurih. Ropok-ropok, ropok-ropok, ropok rembang enak dan gurih. Ropok-ropok, ropok-ropok, ropok rembang enak dan gurih. Ropok-ropok, ropok-ropok, ropok Kasih rembang nggih. enak dan 10.000 nek ning kampung itu akeh banget. Ning Jakarta 40.000. Cuma duweke genah ning Jakarta pemirsa ya. Iki wis. Kita lanjut mandi dulu. Rezeki nek bulan suro ngene iki lho esuk-esuk wis ana terteran tiron. Iki ganti tirone Mbak Yun, bojone Mbak Yun pemirsa ya. Mbak Yuni. Sakpe adus. Iki lho. Nyah ki engko karek terserah dipangan Mas Andi apa kuwi apa pake. Pote adus suro-suro lho iki masak dhewe pemirsa ora pesen ayam bakar. Bakar. Nek apa dipangan ya kan. Mbok pangan. Muka ben dinggo bon. Tujuane mae balik pijet pemirsa intine mindokno. Soale mae ndek iki bar tiba jongok. Jadi daripada engko jenenge wong gak roh ya pemirsa ku ndang turun bruk neh. Dadi mae wedi. Lah njaluk ngeterno Mbak Yanti meneh. Ning gone biasa Yanti nek nyeluk mbah, tapi mae nek nyeluk wis kadung pak ya wis sepurane. Itu kemungkinan ya mau terima ngene iki lah pemirsa, gak iso nyepil jerone. Nan karo mbake nekokno mboke. Lho. Pakai teko wis nekokno mboke. Pateni nop kasih. Tak pindokno pijet. Bendang mantri.
Pagi tekan rumah pemirsa soalnya ngantrine ya lumayan suwe. Sumuk tak coplok kabeh. Hah. Ya kaya ngene iki pemirsa. Muga-muga wis karek warase ya pemirsa.